Baskara Kuda kalawan bejo kang sarta kaning pati asih turu terus entek wong terus turu pindho mimi lan mie goreng ya pindho mimi hamimi mintuna terus mimi mintuna ya cek butuh mimi ayo ni mas bareng ana tepi wajib lah nyapa dadak wajib iki lho lho padha karo bak mati di akhir ayat jenenge kol-kolah kubro dadi nek wajib nek senep nek pak asob nyidam terus itu asih bebrayan luar biasa napa niki lajenganipun ben dikancani ya Mbak Nika nggih dipun kancani heeh sama Mbak Ingkar ya kena Mbak Ingkar ya lah Astabrata
pita kan Mbak pedolo Ingkar ngampak jumeneng. ngampak geger. Hebat. Mas Diterusnya Hebat. ya, Mas Siap. Yuda. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng Mbak bareng. Sri. Heeh. Sri, kok iso turu kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo! Saha anu. Ki mawon apa mundutan? Napa, Nggih. Mas? Sik lali aku. HP ini Mas, HP ini. Alah, Alah. aja. Modus. Aja. Tenan apa mundutan mau lumatar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. wah pinter dalang ya. Alasane iki lho enek. Enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ngene iki ya balik neh, Mas. Nggih kok kowe. Ya, podang kuning atau lewung. Dialah. Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Heeh. Met ning gira kowe iki wis bacok pisane kok. Ben kendang iki kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kok dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Yuk, dadekke yuk. Oh, Salah sing demung. cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Sayang
Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata niki inggih. badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sigarane. Mas Mandal. Bangun sigarane. Yo Mas. Monggo. Tanito Pak Asop. Lenggahipun wonten pundi to Mas? Oh sampun kondur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotong aja. Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutukne gara-gara. Nggih, Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilati tresnaku bangun kinawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang bapu jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan kan keterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mandal ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap inci. Nggih, sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no.
Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna Suasana rame rakyat gede ati Ing Jawa Tengah bosen penambangan Jeruk utang saben desa ngadesa Saben dina minulya Simpang Lima pikuna Pacaran dapat tuhan umum Simpang Lima Ria ikut Semarang ing kutha Semarang Ngiringane nang taman kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji menika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to. Ngligo. Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki. Tau ndelok toprak apa ora kowe iki? Wayang Yo tau Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda to? Beda. Waduh, apik to. Ora ro. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso dek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe Kota Ngontra Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah nek Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman para isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepet Ro. bocah kok ora. Mulane yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatat jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekarta sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone rama malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi. Yayi Sekartaji. Weh. Caketo manapun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. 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 Piye cak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang alus. Cek lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya Kurang ngene. ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nalama mani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono kok. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. wah, ketoprak ora iso. Toprak kok. Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara Bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Weh. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Wadik Victor. Nggih, munggah mriki Mas. Ya Alhamdulillah. ampun. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Oh. Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, ini Tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene, Tor. Tor, kene. Ini. Bang. Nah. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang Lah atus iki lho. tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus di ngenekne. ora. Iki saugel yang ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah
Sampean namanya siapa? Victor. Victor, pikirannya kotor. Heeh. Nah niki seksi Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Awakmu nyekel kendang ya ning kono ning kendangan kono. Iso to ngendang? Baget. Ya kono. Mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo Kak, dadi gandrung. Yayi. Nah. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene Yayi. Siramu bak ora lho wong kok terakane nang gleyang ngene iki jane. Ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digawa kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Nimasito ase. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho. Arep nguyuh piye to? Gandrung iki Lah yo. gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatot Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatot Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergi Kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan. Kene Yayi ndak pangku. Ladala. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya hebat luar biasa. Aprae bantri le. Ayo, iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le. Menang kowe ndal berarti Aku. Alah. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Duk, Awas kowe. Duk. Apa? Kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Bar jumbalak sikire kene. Wah, Piye to? Enekmu kok celi kleru. Ngapur. Nakal wi jarak Jarak kuwi. Sopo Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar wis tau ngono wi, Rum. Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya. Sopan nggak boleh. santun, subasito, kromo. adab ketimuran, tata krama. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok wae. Nah, ini toh. Cukup ngene tok wae. Tadi dia lagi megang piye Om? Ngeten lho, ngeten lho Mas. Nggak boleh. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Sido? Ngeten tok. Lho, cara arep gini. jawil janggut. Lah nek mau cukup ngene tok. Lho, ngene tok. Ora perlu kok ora lah Mas. lah kok malah akeh kowe. Nyontoni Mas, nyontoni. Kono pisan kok guru nyewek. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Aku bariki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku nesu. Wong Ora edan. kuwi mau ki bendelok wayang ya, Om ya wi mau Biasane lho penerangi. nek tanggapan iki budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30 Masa ta? Matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Makane demo tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bubuk. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline WA-an karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? Aku HP-ne ndi? Aku HP-ne dilokno. ngendi?
HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Esa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ben ora konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya, sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Bocah anake aku lali aku. Sing mau lho, sing mau. Anake yo gak oleh. wis. Wis HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayu neh Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yo munggo jeneng tok Mas Mandal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen. Kok keprake suarane ora penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ora penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banteran jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mandal. Piye ya iki? Dodone sampeyan yo. Lho. Dadane dhewe salah. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mandel biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wit pertama to. Alah, soalnya kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae ya to. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Enak iya. Enak tapi suwe-suwe ya keju. Mantane dhek L300. Wis L300 ya. Trip. Iki lho Mbak Niken sampean ngenekne kelamoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede dadi apa? Maling. Mantri. Mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slowentik bisa tak selentik lho. Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, selentik Oh, ngene. tak patak desem. Kayak Bojonegorem kowe. Kita di pacar Bojonegoro ya. Ah, ya punya no aku pacarku ya di mana-mana Ya, ya Om iya ya. dong. Apa itu pacar cuma satu Cuma ya satu. kurang ya Om. Kuno. Ngapa melak-melak? Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak-melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya Om. akeh. Padahal lak dhewe mah ya gur guyon ya Om. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden. Nah, Ora, ya ampun. dalang yo ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono Ngono kuwi. kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuane Makane ngono kok kuwi. mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampean dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek nanti penting botolnya mulih ngono lho. Nah, rugi apa to bathine duwe bojo dalang duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, mama pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak Jak dagel guyu. Mara tuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Pokoke bendina jaluk apa disuluki terus. Mau ya enak Mas aku. Ayo ganti Lanjut. Panji. Ya.
Datan kinggang Asik. Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut hop. Nah. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut hop. Nah, ya terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Arate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki aku. Omongane mesti Ya. Wis. Kok iso kecer. keperucut bae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut. Lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek walang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong Aku bocah iya, kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omongan Sampeyan penyanyi. sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho, Ngene lho. Ntan. Iso apa ora kowe? Bang terus. Sampeyan rada rono. Lah, Dagelan kok diselentak. engkel ae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi, yayi. Ya, ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjalukmu bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi apa to? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora karo-karo. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyelo cendan-den tak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangkir tak sawang pasuryanmu katon glewu bisa ora kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kok Baduk sumur. Nyanyi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus. Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede gede. Tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku anggar keserimpet untu yo ini. iya Rambutmu kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. ngene lho lambene ngisore dindul ngene Dindul. glewu Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene yayi. Siram bakal tak glewmu. kabeh Kabeh kok glewu. Yen cedhak tansah mulat. pripun swantenipun Sae, Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyeluk Mbah Kung. Terus. Sida Delokan larasmu lho teko asik asih turu. Tuhu. Tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus. Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ya. ayo Ni mas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib Wajib nek senep senep nek Pak Asop asob nyidam Terus. Sido asih bebrayan. Luar biasa. napa niki lajenganipun Ben dikancani ya, Mbak Nika. nggih dipun kancani Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. ya. Mbak- Ae. lah
Alah. Astabrata. Sing ngendang kok telo godhog.